Suwon iki ora kadang sedaya menika kagung selebritas satu kinomatan. Atur pasugatan wonten ing Bantar menika tasih wonten adegan setunggal malih. Iki semenika arepi pasugatan kota terakhir ugi arepi pasugatan tek tek. Agar mereka mentalipun tari rampak barok ugi mentalipun tari rampokan. Ilo kata sebuti kita rambut Emi kita sabar kong antara ke suku binarak suku bersanding atas titik pun adipun Pak Gudaran. Oke Pak kata lomet kita sabar kong Nyewon tunggu pangestu Oke agar nombot ini para kacang putong antar bang libur Hingga sakit topi nangkih rahayu kali saking sami kolo. Oke kalau terakhir kagum penonton yang di bawah panggung, penonton yang di bawah panggung dimohon untuk keluar. Oke amanah dari tim keamanan, tolong dijaga bawaan panjenengan, okay? Terutama sebuah HP atau sebuah dompet. Bawaan panjenengan sore hari ini dijaga betul-betul, jangan sampai panjenengan kehilangan bawaan panjenengan, okay? Tolong dijaga betul-betul. Kita sewarga mengantarkan Sugeng Pinarak, Sugeng Persani atas titik penerbangan Pak Gedean Roko Sampai Putro, nuwun, nuwun. Banyak saking sasono busono kang sambil mampak wonten papan pagedaran jawi. Nah menika jandraning dening para kadang putra apara subusono kang pracritan cepeloret jandrane Jandra katya sela blekiti sela kang aran watu blekiti kang aran sebab kang katingal marapa jandraning nino nino nate Nene, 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 nono, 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 nene, nono, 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 wayahe gegering jawi wes wayahe gegering jawi rapine kono ning omah wadalipun karejaning para pusing barung para jasane kadipaten lodoyo engkang sami perlebet
wonten ing sajroning wana kangaran wana lir kaya wana lir gedhi kaya kangaran pekewuh alangkah sumun lagi kaya pekewuh kang gedhi gara-gara kang gedhi sak pernani dewana sing kang sarta galak wadya kala marang sing parung Tolikar Teko nangis Tangis Sesinambi guru dandang kulo ikutan isege ada piang ado Borot kolange ngeri sandang pangan golek odi ngibi yen turu melu pok aku kiyayi lora semarang detiku Wang Goya Nah
yen kono den wadahi opo
mama si pocok lebehan bergono thank you.
Putra Terima kasih.
aturake nuwun ijih. Para kathah sedaya budi kagung telap dita satukin rahmatan. Wonten wekdal menika lumampahi wonten ing dinten Rabu. Pelatihipun sedaya kaping 26 wulanipun Juli warsa 2023 kita sawarga. Saking keluarga besar para kasabya putra katimbalan mudi dawuh dening panjenenganipun keluarga besar Bapak Suroto. Tuwin Ibu Jumadi sakeluarga wonten kawasan Dusun Ngentak Desa Sumberjo Pelandean Jombang. Wonten wekdal menika nggih semenika kadiajat tasakuran ugi wali matul kitab. Putra saking keluarga besar Bapak Suroto Dias Erlangga putra Afrisya. Mugi-mugi tansah putra ingkang soleh miguna bagi nusa lan bangsa. Ugi ngagepti kagem tiyang sepahipun amin. Amin ya rabbal alamin. Ugi kelak yang dicita-citakan tercapai. Allahumma amin. Wonten wekdal menika kalau ngaturaken matur sembah nuwun saged kagem masyarakat kawasan Dusun Ngentak Desa Sumberjo Pelandean Jombang. Ugi matur sembah nuwun saged saking Bapak Kepala Desa, ugi saking Bapak Perangkat Dusun, ugi pemil khusus, khususnya saking Bapak Bebin yang bertugas, khususnya saking Bapak Kapolsek, ugi Bapak Koramil, ngaturaken matur sembah nuwun sanget. Ingkang sampun nanya kuyung pagelaran wonten ing wekdal menika, mugi-mugi pagelaran menika saged ngantos titi purnanipun pagelaran. Ing mriki kita samarga, mbok bilih, wonten kelodak ladu ing ngatur, utawi tumang suwi kalau nyuwun pangapunten. Ingkang tanpa pepindhen khusus men kagem Bapak Dola Ibu khusus men kagem kawasan masyarakat Dusun Ngentak Desa Sumberjo Pelandean Jombang iki kita sawarga ngaturaken sugeng pinarak sugeng persen ngantos titipun nalipun pagedheran mugi mangkat lumen kita sawarga nyuwun donga pangestu mugi anggenipun dening para kadang putra ngantar pangdipur ingkang saged pinanggih rahayu kalis saking sampikala raga sampeyan putra ngaturaken nuwun. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adam daman bil billah isallallah dan iman.
sopo kuat lakon di sopo kuat ngelakoni
Tunggu Pak Bukatan Kepon Pari Purno Tunggu kita akan tahu pembagian malih enak ke hotel Kita semarga ngaturakan betul-betul Kita tinggal di daya Waridu wali daya Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Rokok sampai potongan terakhir Sampai jumpa.